Lha iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ora iso Allah mbok lapuri terus sik tak pertimbangno sik ora ono ilmune Allah taala iku la yuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis pirsa. Ada Allah ora perlu rapat, gak perlu apa wis pokoke kabeh sing terjadi sesuai ilmune Allah taala. Penyelesaiannya ya padha. Ketika Allah ngendasi selesai ya selesai, tapi dari awal wis pirsa. Umur kamu sekian, jatah rezekimu sekian. Ora kok Allah nyari-nyari. Apiye wong ngene tak kei dhuwit ta ora? Wis tak pikir sik ya ora ono niku pokoke otomatis kabeh. Minal azal ila qidha idunya wal akhirah. Entek wis kabeh ku wis sesuai skenario ini Allah Subhanahu wa taala. Ngene ki ora usah nyesal, kelek ora usah nyesal, goblok ora usah nyesal, sok ben ndek bojo cerewet ya ora usah kabeh nikmati kabeh kersane Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Warud jihad ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani. Warud jihad lan den onjokno dianggap kaul sing luwih unggul. Apa ziyadatul imani, apa tambah iman. Jadi menurut pendapat yang lebih unggul bahwa iman itu saged napa tambah. Warud jihad lan den unggulna apa ziyadatul imani, apa tambah iman. Bima sebab perkara tazidu kang dadi tambah apa taatul insani, apa taate manusa. Jadi misalnya kalau kowe poso berarti kowe iman wajibe poso, kowe salat berarti iman wajibe salat. Nah, semakin taat kita tambah berarti dianggap imane napa tambah. Wa naksuhu tai kurangi iman iku ya binaksiha kelawan sebab kurangi taat. Wa naksuhu tai kurangi iman ya binaksiha iku kelawan kurangi taat. Wa qilalan den dawuhna la ora, mesti ora kok iman niku tambah bisa dadi taat, ya ora iman niku kurang binaksit taat. Kalau bicara berpikir kau iki iman mujarradut tasdik napa? Misalnya kok ngeten, orang yang berpikir yakin adane Allah Subhanahu wa taala dengan pikiran sing tasdikon jaziman, dekne mantep tenan Allah iku ana. Mergo ora ana alam iki wujud kemudian bila mujidin kelawan zat sing ora wujudna. Lha iku wonge salat ra salat iku mestine ora ana perbedaan mergo iku urusan tasdik napa? Urusan tasdik. Kaya kowe iman nak siji tambah siji ku loro. Cek kowe ra duwe barang sing mbok praktekno lah iku tetep darane siji tambah siji ku loro. Ora usah ngenteni misale pulpen siji dijejer tambah siji berarti dadi loro, ora usah ngono. Tetap ke mantep nak siji tambah siji loro. Tapi misalnya ada orang di pulpen siji dijejero siji terus ketok loro, iku mestine luweh mantep mergo ana kesaksian akal, ana kesaksian iyanan apa? Ana kesaksian akal, ana kesaksian iyanan. Jadi kaya wong saiki taat poso, berarti yakin nek Allah merintahno poso. Jadi cara kula nggih pendapat ini hakikate gak khilaf mergo ning bab tauhid biwujudillah nggih, ning bab tauhid biwujudillah iku wong taat wae ora iku padha. Ning bab tauhid wujudillah. Tapi ning bab tauhid Allah merintahno poso, merintahno zakat iku tetep sing taat imane luwih tambah. Mergo iman nak iku diperintahno Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Tapi ning wujudillah napa? Niku hampir sama. Malah iku karena itu urusane logika napa? Urusane napa? Logika. Jadi mulane dawuh Mbah Mun kula waca sare waqila la khulfa binal qaulaini haqiqatan. Nggih, waqila la khulfa binal qaulaini haqiqatan wa innamal khilaf lafdhiun faqat. Faziyada wa nuqsan bin nazar ila ma bihi kamalu wa wal amal wa adamu ziyada wa nuqsan bin nazar ilal asli wa wa at-tasdiq nawa al-batin nawa at-tasdiq al-batin. Jadi kalau baleni malih ya. Sampean itu ndak punya pulpen 2, tapi tetap darani kalau 2 itu lebih banyak ketimbang 1. Tapi tetap beda, misalnya kowe mraktekno tenan di pulpen 1 terus mbok tambahi 1. Wujude 2 ini luweh mantepno ning keyakinan nak 1 tambah 1 2. Jadi nak kowe iman iku musyahadah berarti di double tasdik bil qalbi,
atau bil hujjah, paham nggih? Ambek tasdik bil iyan apa? Tasdik bil iyan. Lah dari segi itu iman itu enggak tambah, sing tambah itu kamalnya apa? Kamalnya, karena sebelum kamu melihat 1 tambah 1 2 wis yakin nak 1 tambah 1 2. Terus sekarang tambah mantep mergo ono iyanan apa? Lah mantep iki jenenge ziyadatul kamal napa? Ziyadatul kamal. Tapi nak sekedar iman ya iman nak 1 ditambah 1 2. Jadi mulane darani khilaf iku lafzi napa? Khilaf iku lafzi. Wa qila lan didhawuhna la khulfa ora ana khilaf iku maujud. Mergo nak delok mujarradut tasdik iku iman la yazidu wala yangkus napa mujarradut tasdik napa mujarradut tasdik. Dadi kok ngene lho. Kowe saiki yakin ana wujude Pak Jokowi. Meskipun kira tahu ketemu ya wis yakin nak Pak Jokowi iku wong sing wujud. Tapi tentu nak wis ketemu iku nambahi yakin. Tapi nambahi sing ora nambahi aslu tasdik napa? Lebih nyaman saja, Pak. Jebule ana tenan. Masa kira tahu ketemu ya yakin ana. Allah nggih ngoten atas nama hujjah balighah, atas nama logika yang permanen kowe yakin nak annali hadzal alam mujidan atau muhditsan nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Lah engko nek kowe ning swarga wis ketemu tentu nambahi servis, nambahi ziyadah, nambahi yakin. Tapi umpama ora ketemu lah ya tetap yakin. Nah itu dari min haitsu innal iman tasdikun iku ora iso tambah, ora iso kurang, paham ya? Tapi min haitsu kamalun utawa iyanan niku tambah. Mulane waqila la khulfan apa? Waqila la khulfas. Itu enggak usah diperdebatkan apakah iman tambah apa ndak. Kada kaya mengkene kot nukila teman-teman denukil apa ndak. Ya wa alif lil itlaq boten alif di tasniyah tapi napa lil itlaq. Mun terus kula terusna. Wa wajibun lahul wujudu wal qidam. Wa wajibun lan wajib lahu kedhi Allah taala apa al wujudu apa sifat wujud. Wa wajibun lan iku wajib lahu kedhi Allah taala al wujudu te sifat wujud. Wa wajibun lan iku wajib lahu kedhi Allah taala al wujudu te sifat wujud. Ya tentu Allah itu harus bersifat wujud karena cara berpikir oleh diwali. Kowe muni sifat sik ya oleh, muni zat sik ya oleh. Muni sifat sik misalnya ngene, alam raya ini besar dan detail ya. Alam raya ini besar dan detail. Pasti kekuatan besar yang bisa menciptakan alam ini. Ya, kekuatan besar yang menciptakan alam ini. Nah, kekuatan itu arot. Arot itu sifat. Tentu kekuatan itu butuh zat sing ditembleki kekuatan itu, napa? Nah, kalau butuh zat sing ditembleki kekuatan itu berarti kudrah tadi harus menemplek pada zat. Nah, sing ditemplek itu tentu suatu sing wujud. Nah, mulane cara berpikir mulane oleh berpikir sifat sik menuju zat utawa zat menuju sifat. Maka sifatu dzati laisat aina dzati wala ghairon siwahu dan fisali. Kowe mikir sifat iku ya menuju zat, mikir zat ya menuju napa sifat. Mulane eleng-eleng ya, dadi misale alam raya inna lihadzal alam mukhtisan wal mukhtis iku mesti du kudratin tamah utawa hadhil alam diciptakan oleh kudrah sing dahsyat. Nah tentu kudrah iku nemplek ning gone qadir napa ning gone napa qadir. Nah qadir iku kudu wujud. Mosok sifat ning sifat kekuasaan nemplek zat sing boten napa wujud boten mungkin. Wal kidamu lan wajib kidam. Nah ini malah lebih logis lagi. Ning dinggon jenenge makhluk iku ya mutaakhirun anil khaliq. Napa makhluk mesti mutaakhirun anil khaliq. Dadi nek alam raya iki wujud, mbok kaya apa kunane Nabi Adam, mbok kaya apa kunane bumi iki misale wis ratusan tahun yang lalu atau ribuan tahun atau jutaan tahun yang lalu, tetap dhisik sing gawe napa? Tetap dhisik sing gawe. Makanya Allah bersifat kidam. Kada kaya mengkene baqaun ta sifat baqa. Abadi. Hanya gini, kalau wujudnya Allah Ta'ala itu tidak disebabkan oleh apapun, berarti tidak ada apapun yang bisa menyentuh Allah atau merusak Allah. Karena ketika wujud tidak dengan kekuatan apapun, tapi qiyamuhu binafsi. Nah tentu seterusnya juga gitu, tidak ada kekuatan apapun sing iso menyentuh keabadian Allah. Mulane anggere ana kidam mesti wajib baqa. Nggih, karena tadi enggak mungkin ada kekuatan yang bisa menghilangkan
Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika Allah wujud itu wujudnya tidak bergantung apapun. Iku jenenge apa? Qiyamuhu bi nafsihi. Kalau nak bahasa Quran apa al-qayyum apa? Al-qayyum. La yusabu kang ora iso den campurna apa baqa bil adami kelawan ora ana. Dadi angger Allah wis kadung wujud ya ora bakal terjadi adam. Karena untuk menjadi adam butuh mukdim, butuh kekuatan yang bisa menghilangkan. Sementara enggak akan ada kekuatan yang mampu menghilangkan Allah Subhanahu wa taala. Sebut apa al-qayyum apa? Al-qayyum. Nah, beda nak srengenge meskipun apapun dahsyatnya matahari dia itu diciptakan apa? Artinya ada kekuatan yang lebih besar ketimbang matahari. Makanya dia ada sekarang pun tetap berpotensi tidak ada. Wa annahu lima yanalul adam. Wa annahu lan sak temne Allah taala lima maring perkara yanalu kang iso menyentuh apa al adamu sifat ora ana. Iku mukhalifun iku zat sing nyulayani. Allah itu akan selalu berbeda dengan sesuatu yang tersentuh oleh ketiadaan. Ya, cara bahasa apalan kita napa mukhalafatul lil hawadisi. Allah akan selalu beda dengan sesuatu sing potensi tidak ada. Meskipun alam raya ini sekarang ada, tapi hakikat potensi dasarnya adalah tidak ada. Karena wujud setelah tidak ada, setelah ada pun nanti tidak ada. Ini apa wa annahu lima yanalul adamu mukhalifun. Jadi Allah itu berbeda dengan sesuatu yang nanti menjadi tidak ada. Atau dalam bahasa terkenal apa mukhalafatul il hawadisi. La burhanu hadza utai buktine iki, burhanu hadza utai buktine iki ku al-qidamu sifat qidam. Nah, buktinya apa kalau Allah beda dengan makhluk? Ya buktinya sifat qidam karena semua makhluk itu ada dari tidak ada. Sementara Allah mulai dulu-dulu ada. Jadi apa burhanu hadzal qidamu. Qiyamuhu bin nafsi uta Allah utai jumenengae Allah. Qiyamuhu te eksistensine Allah. Cara makna saiki qiyamuhu te jumenenge Allah atau eksistensine Allah. Iku bin nafsi kelan dadi Allah piyambak. Iku bin nafsi kelan dadi Allah ya enggak, karena Allah berdiri sendiri. Bahasa terkenal apa qiyamuhu bi nafsihi. Itu ana cara Quran apa al-qayyum napa? Al-qayyum. Wahdaniyatun turute Allah iku esa. Wahdaniyatun turute Allah iku esa. Munazzan tur khalid dan bersihno apa ausafuhu pira-pira sifate Allah taala. Apa ausafuhu pira-pira sifate Allah taala. Sifate Allah, sifate kabeh saniyatun utawa ausafuhu tawi pira-pira sifate Allah taala iku saniyatun iku agung. Ya sin nek nganggo sin maknane agung napa? Sana niku maknane apa? Agung. Wazir wa sana saniyah maknane apa? Agung. Dan berseno andidin saking waliane. Jadi nek Allah di sifat wajib, moko waliane iku barang mukhal. Ya tak baleni Allah itu sifat wajib, mongko waliane iku sifat mukhal. Misalnya Allah duwe sifat wajib kudrah, berarti mukhal sifat ajiz, napa? Allah duwe sifat iroda ngersakno, berarti waliane sifat kepeksa. Kayak kowe ra kepen tuwa ngerti-ngerti tuwa, kowe ra kepen elek ngerti-ngerti elek. Berarti kan wujudem saiki wujud paksaan. Kamu kan ndak ingin seperti ini. Tapi takdir ngene iki. Lah Allah ndak bisa seperti itu. Yang diinginkan Allah pasti kesampaian karena Allah di sifat iroda. Nah, berarti enggak boleh Allah itu ajiz, ora irodae enggak kesampaian atau mukroh dipaksa. Ausibhin utawa Allah serupa sangka sing nyerupani, terbebas ausibhin lan Allah iku terbebas sangka sing nyerupani. Karena tadi enggak mungkin kekuatan apapun mirip kekuatannya Allah taala. Misalnya dari segi kodim saja sudah enggak mungkin tertandingi, ya. Dari segi kodim saja sudah enggak mungkin tertandingi. Misalnya ada orang sakti sesakti apapun, paribasanya bisa menghancurkan matahari. Tetap dia wujudnya itu setelah enggak ada. Itu aja sudah beda dengan Allah. Misalnya suatu saat ono monster sing iso ngancurno matahari. Itu tetap saja dia enggak akan menyamai kekuatan Allah. Baru wujudnya terlambat, ada tahun lahirnya, ada tahun wujudnya saja sudah bukti dia tidak selevel dengan Allah. Mergo wujudnya ba'da alam yakun, wujudnya dari tidak ada. Jadi melane sifatnya Allah niku paling pokok, niku termasuk qidam. Melane Allah nyebut wal awalu wal akhiru. Ya ben iso ngaji. Jadi Allah ketika disebut awal
Iku wis artine la syibhalah, enggak akan yang ada mirip sama Allah. Wal akhir, Allah bereksistensi abadi. Iku wis ra akan tertandingi. Mergo apapun hebatnya monster tadi pasti berakhir. Ane Allah dengan bangganya, dengan fakhrnya, dengan kibrianya, dengan sombongnya, memang sifat sombong itu bagus untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi walahul kibriya fis samawati wal ardi. Mulane sombong iku sifat sing diharamno kanggo makhluke, mergo khusus ning Allah Subhanahu wa taala. Syari kentor Allah terbebas sangka syarik mitra utawa sing menyamai mutlakon kelan mutlak. Jelas Allah juga enggak akan tersamai. Wa walidin lan Allah terbebas sangka status dadi wong tuwa, kada iku kaya mengkene munazza al waladu ya status terbebas sangka status dianakkan atau diwujudkan. Wal astiqoi lan terbebas sangka kanca, maksudnya sangka al muin penolong. Maksudnya Allah ketika menciptakan langit bumi, ora perlu koordinasi ambek malaikat, terus koordinasi ambek para punggawa, para pengambil kebijakan, ora perlu ngono. Allah saged menciptakan langit bumi dengan kekuatannya sendiri, wahdahu la syarikalah, napa wahdahu la syarikalah. Mulane wong iku ya kenal malaikat iku wis nggo perintah Allah, tapi coba imani teman-teman. Piye-piye malaikat iku ora tau bantu pangeran, nggih. Jika kenal malaikat apapun dasate malaikat tetap rasul, apa? Rasul itu utusan. Jadi kira usah di pikiran Allah gawe langit bumi ku melibatkan sekian malaikat. Oh nak ora iso yo goblok kowe neraka ngono. Neraka. Jadi malaikat itu statusnya rasul. Rasul iku mursal sing diutus, sing ditugasno. Jadi Israel dhewe ku ora roh apa-apa. Kon mateni kowe terus mateni. Ini ora mikir apa-apa. Tapi dia ndak hebat-hebat amat ketika ndak digerakkan Allah ya ora iso. Lan iman niku ana iman tasdik, ana iman prosedur. Cara kula takoki kowe percaya nane malaikat ya percaya mergo Allah memberi kabar kita bahwa ada malaikat. Kowe percaya kekuatan malaikat ya percaya, tapi ya biasa wae. Kenapa kita butuh mengatakan biasa? Aja sampai di hati kita ada pikiran Allah gawe langit bumi ku kangelan, isane mergo dibantu malaikat. Kafir kene ngono kok. Yes. Benak ketemu Israel wis biasa wae. Kowe njabut aku wis diperintah Allah tak durung, tetep mbok takoki. Wis ndi buktine? Surate ndi? Oh, betul takoki ana. Paham. Tapi nek Israel meneh karo dene melarat wedi mati. Yes. Melarat wedi mati. Ya wis aku ning donya melarat, kowe wani mateni aku bari kok langsung swarga. Matilah nak ngono. Jare Israil. Ora mesti yo melarat, maksiat ning donya. Ribet no. Lain jelas ngoten ya mulane iman niku napa banyak wong-wong hakikat sing nyebut malaikat iku kangelan. Ora kok krana apa-apa. Mergo kadang ana makom sing repot nyebut malaikat. Iku kuwatire ana iham, ana salah pikiran atau salah persepsi nak kekuatane Allah mergo dibantu napa malaikat. Mulane kulillah sumadzaruhum fi khawdihim yal'abun. Mulane wong-wong kasef, wong hakikat nak wiridan muni Allah. Maksudnya Allah la syarikalah, tidak ada yang membantu, la mu'inalah tambah pembantu. Paham ya? Soal Allah menciptakan sunnahnya sendiri, sing jabut nyawa Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing diutus ngurusi wahyu Jibril, karena Allah menghendaki ada itu. Tapi tidak ada hubungannya dengan tolong menolong, karena Allah tidak butuh ditolong. Eling-eling, jadi aja salah paham. Jadi kira perlu terus Fatihah Mikael terus, wes Fatihah terus, ben Mikael simpati. Oh, nek simpati ngekek rezeki. Mikael dhewe ku ya melarat, masa mu Mikael iku sugih. Agak ditugasno pangeran yo ora iso, napa? Mikael dhewe ora apa-apa, terus duwe tabungan di ATM yo ora duwe. Enak wae gak dikersano. Oh. Lagi Fatihah Allah ora butuh Fatihahmu. Ya wis anut ae pangeran jatahe piye wis. Wong jelas kowe ora mati nek rezekimu urung entek. Ngene akeh wong melarat iku suwi matine. Mergo njupuke sithik-sithik. Nek sugih cepet mati, mergo dijupuk akeh-akeh. Tapi wong sugih ora cepet mati, saking akeh donyane dijupuk akeh-akeh ijek uta. Wong melarat kok mati, mergo jatahe suwidik dijupuk. Ya wis entek ya.
Nek ben awet urip, napa sedina mangan sak puluhan. Kuwi ku awet mesti. Mergo ning kono misale jatah 2 pintal mbok jupuk sak puluhan iku awet. Wis jatahe mok 2 pintal mangane tanduk. Wah. Wis tepentek kenapa? Tepentek. Wong iku mati sak usih jatah rezekine. Ten. Paham ya dadi. Dadi iku nak kowe ngerti jatah mok 2 pintal iki mangane mesti piro? 10 sedina 10 iku awet yo. Tapi nek 2 piring 2 piring tanduk bariku mindo bab duwalu ra iso turu mangan meneh cepet mati ngono. Cepet mati. Ya eling-eling ya mulane kula nu ambek hubungan kula ambek malaikat iki kadang eling kadang ora mergo eling yo penting piye malaikat makhluk sing diciptakno Allah. Lali ku yo penting piye kulillah sumazarhum fi khawdihim yalabun. Dadi ben mlane nabi-nabi ngono, nabi-nabi kadang ketok kangen mbek malaikat Jibril. Wong pancen malaikat Jibril kancane Kanjeng Nabi, kadang-kadang nabi ketok kangen. Sampai saking kangene nabi nak Jibril rono kadang ditegur, "Ya Jibril, kenapa kamu tidak sering ziarah ke saya, tilik aku, wong aku banyak masalah." Tentu nabi banyak masalah karena dihujat orang kafir, dibohongkan orang kafir, mau dibunuh orang kafir. Kenapa kamu tidak sering ke sini? Kamu itu teman saya sering dapat problem, kamu kok tidak sering ke sini? Masyhur terus Jibril ngendikan apa? Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Saya ini tidak bisa turun ke kamu kecuali atas tugas. Jadi ra iso malaikat kangen-kangen sampai Kanjeng Nabi kurang apa nih Kanjeng Nabi. Wak peleke Jibril. Iku kangen malaikat Jibril ra iso terus di WA rene Jibril ora iso. Tetep ora iso, tetep wis ketep prosedur. Mulane wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Terus malaikat Jibril matur Kanjeng Nabi, kowe tenang emat. Senajan tak aku ora sering turun ning kowe bela kowe ketika dimusuhi wong kafir wa maka rabbuka nasiya kira usah kuwatir pangeranmu ora bakal lali. Dadi kamane cara Jibril cek aku medun cek gak medun tetep kowe dalam riayatillah dalam tanggungane Allah. Jenenge apa wasfir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Ya dadi kowe ini wis tenang ae cek Mikael gak kenal kowe tetep Allah ijek eling nak gawe kowe. Lah berhubung awake eling nak gawe kowe ya eling nak kowe butuh mangan, butuh rabi, terus butuh ngayal, butuh nglamun, dituruti kabeh. Ya sedurunge nyata dituruti. Apa? Wis yakin nek awake eling kowe Gusti jenengan mun sing damel kula. Ijek eling. Ya eling jute kere ya mangan ora eling piye jute kere ya bahagia. Guyu dhewe pinggir kali, Pak. Jute kere ya apa? Dia eling-eling ya. Dadi mulane ngaji ku angel-angel gampang. Kowe lali malaikat itu ya salah. Piye malaikat diciptakno Allah. Tapi terlalu eling kekuatane malaikat itu ya salah. Engko suwe-suwe setan merasuki kowe terus ngekeki faham nek Allah iku dalam menciptakan langit bumi butuh malaikat kafir ngene. Mulane yes kulillah sumadzarhum fi khawdim alabun. Ane wiridane wong tarekah-tarekah Allah. Zaman dhisik ku diomongno mbek paham. Saiki alhamdulillah ra paham. Allah ngerti-ngerti turu. Amit-amit tenan saiki. Allah takut. Maksudnya piye? Pokoke jare guruku ngene. Takokne pokoke ngene, pokoke mbahmu ilmu kok pokok-pokok ora iso. Ilmu iku ana tadabbure, ana ta'ammule. Mergo muni Allah iku ben ora ana kekuatan kecuali kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Jenenge la haula wala quwata illa billah. Mulane nabi-nabi ku tadi kadang-kadang ketok butuh malaikat. Guiling-ilingan nak malaikat iku wujude dikersakno Allah. Tapi nak pas usul utawa pas kasyaf ora gelem njuk tulung malaikat. Masyhur ceritane Nabi Ibrahim. Ketika wis sampe diobong Namrud, geni wis mulat-mulat. Terus wis karuan diobong ning tengah geni, Jibril teko. Apa kamu butuh bantuan saya? Saya ini malaikat yang ditugaskan bantu kamu. Masyhur jawab Nabi Ibrahim, "Amma ilaika fala." Kalau ke kamu saya tidak butuh. Yo maksudnya ora mbek aku, tak sampekno pangeran. Kowe ngomong apa ya? Jibril. Piye mbok sampekno pangeran? Pangeran rasa kowe wis pirsa keadaan kowe malah aneh-aneh. Dadi zamane malaikat Jibril kon ngaji meneh ribet Musa Nabi Ibrahim masih ngono. Piye kabeh kodo pangeran? Maksudnya pangeran roe nang ngenteni mbok kandhani. Oh ngenyak wong. Yo pangeran wis pirsa tanpa mbok kandhani.
Iku jenenge maqamul khullah. Nah, pas iku Ibrahim dengan kekuatan Khalilur Rahman, apa? Dia lebih dekat Allah ketimbang Jibril saat itu. Tapi ya kadang-kadang ya butuh Jibril. Piye-piye wujude Jibril Mikail iku wujud sing dikersakno Allah. Supaya muni ora usah Jibril, ora usah Mikail, aku langsung Allah. Kowe ku sapa cuculung sang langsung cara jelas ya. Tapi kowe muni Jibril engko resikone tadi, apa iku iso nyampekno wahyu nak ditulung Jibril, nak ora iso kafir. Mulane kulillah sumadharhum fi khawdihim yalabun. Terus dadi wiridan ya wong toriko. Macam wong toriko wis do bener. Dene do jerem ngaji sithik ngono bener. Mari wis gak gelem ngaji yo. Ajane ora gelem ngaji wis toriko, atine apik terus ngaji. Oh langsung wali, yakin to. Mari kono Allah tok ora gelem ngaji, sing kowe ngaji tok ora tau eling pangeran. Yesus. Dadi kono ora dadi wali mergo goblok, sing kowe ora dadi wali mergo wangkot, mergo ora tau. Oh wis akhire bulet. Apa? Bulet nganti wis rame-rame donya. Tapi kira usah nyesal ngene iki yo kersane Allah. Wujudem sing ngene iki yo kersane Allah. Yo wis ditulis nang Mahfud, karirem wis tok kene iki tok yo kudu rido apa? Gak rido malah neraka, no? Nah, kenapa Kang bodoh kok gak nyesal? Lo wajib ridho mek kodok kotor. Makome ridho mek kodok. Podok bodoh ya tenang, ra di prestasi ya tenang. Kok tenang Kang modal gak di karir? Ridho mek kodok kotor. Makome dhuwur, no? Ridho mek kodok kotor. Wa qudratun iradatun wa ghayarat. Lan Allah di sifat kudrah. Iradatun tur di sifat iradah. Wa ghayarat lan bedani apa sifat irada amron ing perintah wa ilman lan bedani sifat ilmu. Maksude Allah ngersakno Abu Jahal iku kafir. Nggih Allah ngersakno Abu Jahal kafir, tapi Allah merintahno Abu Jahal mukmin. Iku jenenge apa? Sifat irada iku beda mek sifat amar. Mergo Allah selalu memerintahkan kebaikan. Tapi apa artinya perintah itu di depan kersane Allah sing ngersakno wong iku gak pernah baik. Sampeyan delok teng sarah qauluhu amron nggih. Sampeyan delok teng sarah amron min awamirihi ta'ala. Faqat amara Allah. Mongko teman-teman merintah sapa Allah taala Abu Jahlin bil iman. Allah merintahna Abu Jahal kon apa? Iman. Tapi wa arada subhanahu wa ta'ala kufrahu. Napa kufrahu. Jadi kamane irada ya ben irada, amar ya ben amar. Nah, makanya Mu'tazilah berpendapat elek itu karepe setan karena Mu'tazilah enggak bisa menerima konsep mosok Allah merintahno kemudian berkehendak yang lain. Nah, cara ahli sunnah ya semungkin wae. Kayak ngene lho kamane, kowe di santri nakal, raine serai nakal gak sregep. Terus kowe men ngongkon sregep. Kowe ya roh nak kongkonan iku ora berarti di depan wong sing ora bakal sregep. Paham ya? Kayak aku ngomong kowe, Kang sing alim alamah, ora rai-rai gak meyakinkan ini kan ya ora iso. Tapi mosok sak kiai muni ngene, Kang sing bodho Kang kan ya ora mungkin. Ya akhire ngongkon, Kang sing pinter. Nah jantan ya rada-rada ngerti nek ora bakal terjadi. Jadi kamane Allah merintah iku mergo barang apik tentu iku diperintahno. Tapi tetap kejadiane sesuai kersane Allah. Jadi wa ghayarat amran wa ilman. Ilman karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Ya Allah ngutus Abu Jahal iman. Tapi Allah pirsa nek Abu Jahal berakhir kafir. Lha iku jerate apa? Iradah iku ghayarat amron wa ilman war ridho. Karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Allah ya ridho nek Abu Jahal iman, tapi kejadiane kafir. Kama kujen perkara sahabat kang tetep apa. Wa ilmuhu ta ilmune Allah taala wa yuqalu lan ora kana den ucapno apa ngene muktasabun ta ilmune Allah taala iku digolek-goleki. Nah kowe kudu yakin nek ilmune Allah taala iku ora muktasab. Dadi Allah taala iku ora iso misale Allah taala terus kaya analis kaya pengamat apa wait and see. Wah didelok sik. Dadi misale Allah taala delok piye perkembangane santri. Sik le aku tak delok perkembangane ora ono ngono kok Allah gak perlu melihat perkembangan. Jadi misalnya Allah mbok lapori Gusti zaman akhir kok kata corona, sik to tak golek datane sik ra iso. Berarti Allah nyari-nyari data. Allah wis pirsa tanpa mencari-cari. Tahun sakmene terjadi corona terus wong keweden. Sing melarat-melarat ra wedi ra mangan. Wis ono wis pirsa kabeh. Paham ya? Sing wedi pejabat kadang wedine mergo tugas iku pirsa kabeh. Lah iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ora iso Allah mbok lapuri terus sik tak pertimbangno sik ora ono ilmune Allah taala iku la yuqalu muktasab, tidak bisa
dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis verso. Ada Allah ora perlu rapat, gak perlu apa wis pokoke kabeh sing terjadi sesuai ilmune Allah taala. Penyelesaiannya ya padha. Ketika Allah ngendasi selesai ya selesai, tapi dari awal wis pirsa umur kamu sekian, jatah rezekimu sekian. Ora kok Allah nyari-nyari apiye wong ngene tak kei dhuwit ta ora. Wis tak pikir sik ya ora ono ngene wis pokoke otomatis kabeh minal azal ila kido idunya wal akhirah entek wis kabeh ku wis sesuai skenario ini Allah Subhanahu wa taala. Mane kira usah nyesal, elek ora usah nyesal, goblok ora usah nyesal, sok ben ndek bojo cerewet ya ora wis kabeh nikmati, kabeh kersane Allah. Paham ya? Mulane sampean bojomu cerewet terus ya Allah dik kowe wong hebat. Cerewet kok ora darah tinggi. Suatu saat kok bojomu mati mergo darah tinggi. Panjenengan kudu retok kene tok. Wis pokoke terus. Wis pokoke wa ilmuhu wala yuqalu muktasab. Fatba mongko anu to sira. Fatba mongko anu to sira sabilal haqi ing dalan kebenaran. Watroh lan bunga ngosira, watroh lan bunga buang ngosira arriyaba ing pira-pira keraguan. Wis kowe kudu yakin nek kabeh sing terjadi pada kita iku kabeh kersane Allah. Soal kowe kadang ngeluh nasibmu wis imbo-imbo ae. Imbo-imbo ngeluh sawangane. Kan ya lucu, misale kira tau ngeluh, ya lucu kan. Duit ra duwe mlawarat terus gak tau ngeluh sawangane kan koyo malaikat no. Wis pantes-pantese ngeluh. Tapi ngeluhe iku mung lucu-lucunan ae, pantes-pantese manusa ya ngeluh. Tapi rasa mbok jero-jerokno. Soale kulillah sumadzarum fi khawdihim ya lakum. Kayak sampean ngene aku dadi kiai ora tau ngeluh. Terus santri pinter goblok setengah goblok wis piye kabeh kersa apa pangeran nek sing ngersakno ki sapa Kanjeng Nabi kurang tope ya ana umat sing munafik Nabi tenang ae manjane kowe kabeh kersane Allah terus Nabi protes Gusti kula niku nabi paling top kok gadah umat munafik isini-sini kula ora ono ya santai wae Nabi apa santai munafik ya kersane pangeran apa meneh kira munafik muk goblok tok enteng apa enteng ora saya tenang ae tenang aman apa aman santai hayatuhu kadal kalamu sam'u tsummal basar bi idzi atana sam'u lan iki sanad hayatuhu terus Allah itu di sifat hayat urip sifat hayat itu otomatis artinya kalau Allah punya sifat kudrah punya sifat iroda sifat kudrah iroda tentu tidak bisa menempel ke zat yang tidak hayat karena ciri utama kudrah berarti mesti identik dengan hayat. Masa kowe iso muni mayit iki kuwasa mangan ya lucu dong jeneng mayit kok kuwasa mangan kan paradok sing jenenge kuwasa mesti nempel ning hayat. Mulane ana ulama sing ora nyifati Allah hayat perkara apa wis otomatis angger kudra iroda ya mesti hayat. Tapi ya hayat iku ya penting ya kudu mbok omongno nek Allah di sifat hayat. Meskipun iku sifat sing identik napa mesti ya otomatis kan wong iku mangan berarti wong iku hayat kan wong iku melayu berarti wong iku hayat nah ning Allah nggih ngoten Allah kudra berarti hayat Allah iroda berarti hayat Allah kalam berarti hayat kada al kalamu temkene al kalamu itu sifat kalam asamu sifat mendengar sumal basar mongko sifat ningali bidi klan mengkene ata teka nek ing kita apa asamu apa dalil samiyah dalil sangka Allah Ta'ala bidi klan mengkene ata teko nak kita apa asamu dalil sing kita dengar sangka Quran lan hadis. Nah niku kula terangno. Iki rungokno tenan. Iki bedane wong alim mbek ora. Wong alim iku rada ribet. Lan kula mbek wong alim kagum. Wong alim ribet kadang. Kita terangno ya khase wong alim. Kira paham lah pokoke rungokno. Aku yakin kira paham tapi rungokno. Engko sesuk paham napa? Ada hal-hal sing cara wong alim mestine iku gak setuju. Tapi ku pangeran ngersakno ngono ya akhirnya setuju. Yaiku sifat kalam, rungokno kalam sama basor ilmu. Ya, tak baleni ya kalam sama basor ilmu, papat ya. Rungokno ya, pokoke utawa bola-balik sama basor kalam ilmu. Cara wong alim. Ya engko kowe bayangno dhewe dadi wong alim, bayangno. Ya bayangno ki dadi wong alim cerdas paham terus ramen urusan utang dhuwit nasib terus. Kayak kula mboten ate mikir nasib kula piye sok ben jatuh to ora. Kula jatuh ya seneng, mulya ya seneng, ora mulya ora jatuh ya seneng. Pokoke kula sanad kersane Allah. Nah kowe kan gak wis melarat sik brontak ya pengiran. Gusti, jenengan kok gawe kula ngeten maksude piye? Ya maksude ra piye-piye ben gawe wae napa.
Wong melarat tuh lu akeh berontak itu. Mane kadal fakru ayakuna wa kufron, mulane nyerempet ke kafiran. Tapi ora berontak ya ora iso. Lek ora berontak melarat mulai bae bapake sampai dekne. Iku yo mangkel tenan ajene cara ora berontak kuwi. Ya rungono ya sama basor kalam. Awas kena rafam kafir. Tapi iki khase wong alim. Kowe ra paham ra apa-apa. Nah, misale rungono tenan. Aku ngomong ini misalnya, nggih bayangno teng kula piyambak, ora usah bayangno teng Allah riyen teng kula. Qultu inna zaidan alimun. Inna zaidan kok imun. Misalnya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Ya, saya mengatakan kana zaidun qaiman. Zaid sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu la natakallamu bidzalik illa waqad alimtu anna zaidan qaiman. Saya tidak ngomong itu kecuali kalau Zaid itu memang berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu satu. Yatakallamu bihadza mergo ya'lamu bihadza. Atau ya'lamu hadza fayatakallamu bihadza. Wa hadza kemana ya paham ya. Berarti kalau ono kalam, ono ilmu. Nah, saiki padha. Ketika dikabari akhbaroni Zaidun wa sami'tu min Zaidin anna amron qaimun. Saya dengar dari Zaid bahwa Amar itu berdiri. Berarti akibat dari mendengar adalah tahu. Misalnya aku dikabari, Gus santri jenengan niku wis melarat tukang lamun. Ya wis bener. Berarti dari dikabari menjadi tahu. Itu sama. Basor ya sama. Absortu wa alimtu annaka qaimun. Berarti basor yujibul ilma napa? Nah. Maka cara Imam Asy'ari, Imam Maturidi, al kalam yatakallamu bihadza berarti ya'lamu hadza. Ya'lamu hadza berarti yatakallamu bihadza. Berarti sama. Apa kalam ambek ilmu sama. Yasma'u hadza berarti fa'alamu hadza. Paham ya? Dengar maka menjadi tahu. Melihat maka menjadi tahu. Maka ta'alluqe sifat kalam sama basor ilmu itu sama. Ta'alluqe adalah ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alaih, menjadi tahu. Paham ya? Dadi lah nak ngono, gunane apa kok ana sifat papat? Wong muta'alake sitok, yaiku berkesimpulan menjadi tahu. Paham ya? Terus dari Imam Asy'ari bizi atanasam. Wis ora usah mikir ngono, pokoke pangeran iki istilahno date samiun, basirun, mutakallimun. Ya wis ngono ora usah mbok takok. Gunane apa sifat sami? Wong akhire ya ya'lam. Gunane apa sifat basir? Wong kesimpulane ya ya'lam. Iku cara pikirane wong pinter. Alhamdulillah akeh wong bodho ya ora mikir ngono. Lah iku pintere wae. Aku lare gumen. Kadang wong bodho iku luwih pinter. Wong bodho kan enak. Sami basir Allah zat sing ngrungu lan sing mirsani kan gak mikir. Padahal asline iku nak mbok pikir. Lah apa Gusti ada samiun basirun? Kok gak digenti alimun yang maknane padha. Pemene nek mending ngene malah kafir. Allah itu mendengar di konteks-konteks yang perlu didengar. Basirun yang bisa dilihat. Loh, ya malah keliru tuh. Berarti ketika masmu'at Allah ora basor. Ketika mubasorot Allah gak sami, malah goblok meneh kowe. Paham ya? Yes, pokoknya malah nak wong alim nak manani malah ra jelas. Kowe nak ndek kiai alim alama usul ning pangeran si manani inna wa ta'ala samiun sing pirsa basirun ya sing pirsa. Mesti murid juga goblok. Piye kiai iku? Sami ku mendengar, Mbah. Sami kok berso, sami itu mendengar. Tapi jare sing alim lah ya cung-cung nek mendengar dadi apa? Berso. Lah apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Misalnya kita takoki ngono. Kowe lho, kowe tak takoki, apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Mboten kan? Lah tapi wong nak goblok ora tau mikir ngono. Mulane kula nu syukur di murid goblok seneng. Iku penting. Dadi ora ana wong bener tauhid kaya wong goblok. Wis ngandel. Lho kula ora ngene nate berduaan mbek Mbah Mun teng MGS diterangno ngene. Aku Mbah Mun dhewe aku seneng gak murid goblok. Tapi nek muridku goblok kabeh yo isin dadi kiai. Ya tau diterangno wong loro nek iku kudu guyu kadang. Mergo murid goblok iku guling-gilingan nak donya kok gak ruwet ngono. Gak usah mikir ngono. Allah iku ya sami'um basir. Sami'un dat sing midanget. Oh dadi Allah dengar apa saja. Basirun sing mirsani pirsa apa saja. Iku nak wong goblok mesti ra iskal. Ya nyaman saja. Nak wong pinter kan iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat menjadi tahu. Ini satu sifat muta'alaknya sama.
Mulane kabeh iku balike ning ilmu. Napa? Ilmu. Tapi lah ilmune Allah iku ora butuh menunggu mendengar, menunggu melihat. Tapi faktane Allah ya mendengar, ya melihat. Beda loh. Menunggu sama ya. Makanya kena maknane ngene inna wa sami'un dzat sing mendengar. Tapi ilmune Allah Ta'ala ora disebabkan mendengar. Tapi Allah selalu mendengar. Beda kan? Itu dadi wali kan, sedang ngono dadi wali. Wali jalur ilmu, napa wali jalur ilmu. Wali ku macam-macam. Jalur ridho mbek kodok qadar ya wali. Kayak kowe goblok ridho banget mbek pangeran niku ya wali. Kayak fakir diuji fakir bojo judes kok ridho ya dadi wali. Cuma kok mati stroke ngono tapi ya. Iki wali. Ya tapi ya wali, ya. Wali. Ana wali jalur sugih lho, mau iki wali. Paham ya? Tapi ana wali jalur ilmu paling ruwet, napa? Paling ruwet. Mergo kudu cerdas, kudu ruwet-ruwet. Peminatnya ada banyak, ruwet. Ya napa? Ruwet. Mulane cara Imam Maturidi sifat Allah Taala iku mung 13. Jadi ahli sunnah kita iku kan ahli sunnah ala Asy'ariyah. Mulane ahli as-sunni al-asy'ari. Sebenarnya kita apa? Ahli sunnah yang beraliran Asy'ariyah atau Asy'ari. Kalau Imam Maturidi ngitung sifat Allah Taala mung 13. Mergo dekne iku mbuak sifat maknawiyah, napa? Ambek sifat wujud, ambek sama basar kalam didadekno sitok ilmu. Masyhur Imam Maturidi ya, sama basar kalam sitok dadi ilmu. Mergo wau. Ya saya ulang lagi, saya mengatakan Zaidun qaimun, berarti alim tu anna Zaidan qaimun, berarti atakallamu bihadza li anni a'rafu hadza. Paham ya? Utawa nasma anna Zaidan alimun. Artinya a'lamu anna Zaidan alimun. Bitorikis sama, apa bitorikis sama karena mendengar. Atau alim tu anna Zaidan alimun. Artinya ya alim tu anna Zaidan alimun bitorikil ilm. Jadi fal basar ya yu'addil ilma was sam'u ya yu'addil ilma wal kalam ya yu'addil ilma. Nah, menon ta'aluke kabeh iku ilmu. Ya mulane iku dadi barokah Ahmad bin Hanbal. Mulane kula niku sering matehai Ahmad bin Hanbal. Imam Hanbal iku wong sing ra iso debat. Yo ora tau ngaji mantek. Tapi pas debat ambek Khalifah Ma'mun iku ndekne pinter. Ya pintere pas iku tok, bariku wis ra pinter meneh ning bab ilmu mantek. Mergo ndekne ngaramno mantek. Jadi wong keramat itu Ahmad bin Hanbal. Ndekne ngaramno mantek, ngaramno debat. Pas debat iku pinter. Bariku wis ra pinter men. Ndekne iku percaya ilmu mantek iku filsafat haram. Masyhur. Cara pikirane Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu zaman dinasti Abbasiyah era sinten? Ahmad bin Hanbal. Iku kan masyhur ana gerakan wong kok yakin nek Quran iku makhluk napa? Ana gerakan wong kon yakin nek Quran iku alasane Khalifah Ma'mun masuk akal Quran dhewe cerita Abu Lahab. Abu Lahab iku kan perkara sing anyar. Napa? Lah nek Quran turun zaman azali, terus ngomentari Abu Lahab ku piye? Wong Abu Lahab ngono kok dikomentari. Jadi cara pikirane Khalifah Ma'mun, Allah ngendikan Abu Lahab ya saat itu. Paham ya? Jadi kamane ana peristiwa Abu Lahab kafir terus Allah ngomentari kekafirane Abu Lahab, berarti fal Quran hadis. Dong to sampean? Ya rada masuk akal. Napa? Mergo fenomena Abu Lahab modern, berarti Allah ngendikan itu ya saat itu. Paham ya? Engko ana peristiwa Nabi ape dipateni wong kafir, kan peristiwa yang ada tanggalnya, ada tarikhnya. Berarti terus Allah ngendikan, cara saiki komentar. Berarti ya saat itu. Berarti hadis. Semua karena pikiran ini masuk akal terus wong Irak secara masif dadi Mu'tazilah kabeh ning era Khalifah Ma'mun. Terus kabeh darani Quran iki napa? Hadis. Ahmad bin Hanbal gak terima. Akhirnya semua ulama sing alim-alim darani Quran qadim dipenjara, dipateni. Imam Syafi'i selamat mergo ngakali napa masyhur. Takoki mata qulu fil Quran wa Taurat wa Zabur wal Furqan kullu hadhihi hawadis. Wes dibebasno dene. Bareng bebasno mirip pindah Mesir. Setakoki mosok jenengan darani kitab Quran hadis gak drijiku sing hadis. Gak tak ana makmun penting aku mirip. Lane wong Syafi'i do ahli politik mergo dhisik Imam Syafi'i ku ya wis ngono dene sanate ngono. Tapi aja barani ngakali ku kowe nak ngakali. Pokoke bebas ya pindah Mesir. Aman apa? Aman Hanbal gak? Ini adok mati. Masyhur debat.
Nah, debat Ahmad Hambal persis kaya ilmu sing tak utarakno mau. Kowe nak paham mesti paham. Terus Imam Ahmad bin Hambal ditakoki Mamun. Allah Ta'ala yaqulu fi Abilah bin wa yaqulu fil hadisat. Nganti diomongno iku mergo barang hadis. Lah ana Abu Lahab iku kafire barang hadis berarti komentarnya Allah tentang Abu Lahab yo hadis. Ya saat itu Allah ngendikan tentang mosok barange ora ngono wis di ngendikano. Terus jawab Imam Ahmad itu lucu. Taqulu annallaha ta'ala kana walam yakun lahu ilmun. Berarti kayak berpendapat ketika Allah wujud itu gak di pengetahuan tentang apa yang akan datang. Yo ora yo wis pirsa. Lah iya wis pirsa terus dingendikano. Jadi ra penting barang iki terjadi ta ora wis pirsa terus di ngendikan. Kaya aku saiki srengenge kan rong surup saiki. Terus aku ngomong, "Gharabati Samsu, kok srengenge ku surup." Dhisik diomonganku mbek surupe srengenge. Ya iya, saiki aku ngomong, kok srengenge surup, dhisik di surupe srengenge mbek omonganku saiki. Dhisik omongan. Lah iki Allah ya takallamu bi kufri Abilah bin yataqaddamu ala kufri. Kan enggak ada masalah. Kama annaka ya Amirul Mukminin taqulu hudan tatlu usyamsu. Waqad qul ta'al ana walam tatlu usyamsu. Fa hudan tatlu usyamsu. Kaya kowe Amirul Mukminin ngerti nak sesuk iku srengenge terbit. Zaman saiki urung terbit. Masalah gak? Ya ora masalah ya ngomong saiki kejadiane sesuk. Pangeran ngendikane Abu Lahab kafir wis dhisik. Kejadiane ngenteni Abu Lahab kafir. Ngendikane wis dhisik. Makmun ra iso ngomong. Wong kaget kabeh lho sampe ngaramno mantek kok iso mantek. Bariku ra iso nae. Maksudnya ra iso nek mergo ngaramno. Lan nek nek ra iso mantek, alhamdulillah. Mergo iku ilmu sing haram. Senajan to ra iso mergo goblok, alhamdulillah. Jadi mulane wong sing syukur, ya kowe ra iso mantek, alhamdulillah ana sing ngaramno mantek. Paham? Wong tasawuf ngaramno dako ikut fikih, detail-detaile fikih. Alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Sampeyan ngaji kitab tasawuf. Wa alaika bijtina bidaqo ikil fikhi kowe kudu menjauhi detail-detaile fikih fa inna dzalika yuksil qalba ngono iku mari ati atos alhamdulillah rong diharamno kene wis goblok itu sing syukur ya wae sing syukur mergo sebagian ilmu pancen diharamno ulama kaya mantek diharamno ulama alhamdulillah rong diharamno wis ra iso wis apa gak iso rata-rata wali ku ngaramno belajar detail-detaile fikih. Alhamdulillah orang diharamno wis ora iso. Ya dadi kita iku keren apa? Keren. Ya dadi tak warai ya. Allah nganti yatakallamu bi kufri Abi Jahlin mergo Allah ya'lamu kufra Abi Jahlin. Paham ya? Kaya aku saiki muni ngene. Nanti tahrubus samsu. Berarti alim tu annasyamsa nanti tahrub bakal suhrub. Lah atakallamu bihadza mergo alim tu hadza berarti ta'alluq ke ilmu kalam iku ambek ilmu. Paham ya? Basar ya yu'addil ilma, sama ya yu'addil ilma. Fa hadhi sifatul arba iku kabeh bali ilmu ta'allaq sitok ngene iku ilmu. Paham ya? Mulane Allah sering ngendikan wa wa bima ta'maluna alim. Alim iso digenti basir, basir digenti sami, tapi maknane padha ilmu. Mulane kaya oleh maknani inna wa satuna ta'ala sami undat sing pirsa, basirun ya pirsa. Tapi resikone muridmu, wah goblok tenan iki. Gak tau maca kamus iku. Sama kok pirsa, basir kok. Wis ra tau maca kamus. Nah, kowe ra trimo kowe luwih goblok to. Iku menyangkut ta'alluq. Apa? Yesus kok wis senengno guru mbek murid padha-padha. Ya dadi iki kudu roh ya. Dadi senajan to mantek ku haram, wong kudu roh mantek. Iku mau ben roh sifate Allah taala iku mau ya. Mulane cara Imam Maturidi sifate Allah iku muk 13 mergo mbuwak sifat maknawiyah. Maksudnya ya otomatis dah kudro sak paket mbek qadir. Dadi ora perlu ana kudro, ora perlu ana qadir. Alim mbek ilmu kan ngono kan sak paket kan? Napa? Nah, itu anak Imam Asy'ari ku ya aneh Imam Asy'ari. Kudrah dihitung sifat, qadir dihitung sifat, sami dihitung sifat, sama dihitung sifat. Iku ya ana aneh Imam Asy'ari. Tapi ulama terus dinut wong akeh. Imam Maturidi ora cocok. Wong wujud kidam baqo mukhalafatul hawadisi kami kudrah iroda sama basar terus aliman qadiron muridan. Kan yo lucu cara pikiran kan. Lah yo mbah angger alim yo lahu ilmu, angger qadir yo lahu ngono kok dibakas le mbah. Cara Asy'ari ketemu Maturidi.
Tapi cara Imam Asy'ari yo muni ngene. Lah yo mbok arani qadir, tak arani lahu qudra kok ora oleh. Kok yo goblok pisan. Dadi kira-kira ora debat. Dadi cara dua beliau ketemu ke dadi juri bingung. Cara Imam Maturidi lah yo le Mbah. Wong qadir kok butuh lahu qudra, agar qadir Mbah iku mesti lahu qudra. Ngono kok mbok omongno ku piye le Mbah. Lah cari Imam Asy'ari. Lah wong karuan qadir tak arani lahu qudra kok ora oleh. Kok yo malah goblok pisan. Iki milih ndi ya? Asy'ari apa Maturidi? Lah kowe ora roh, delalah yo mirip Asy'ari. Yo mirip Maturidi. Bener di. Lah misalnya aku mending ngene. Huwa ghaniyun, orang itu kaya. Terus ana sing mbok tambah berarti lahu malun kasir. Mesti donyane akeh. Lah yo le bab wis tok wong sugih mesti donyane akeh. Jare sisi tok. Lah iya wong sugih tak arani donyane akeh kok kowe ora setuju. Bocah kok ora karu-karuan. Kowe milih ndi? Ayo milih ndi? Asy'ari apa Maturidi? Maturidi apa Asy'ari? Apa padha wae? Ayo Asy'ari selama ini ki Asy'ari apa Maturidi? Ya ora ro. Pokoke nggo pujian ning musala melok ngono. Repot. Mane pasanan ben kesane kok wong alim napa? Oh bener keren napa? Ya dadi wong kudu ngerti. Mulane Imam Ahmad bin Hanbal akhire diakoni, pas iku pinter mantek. Bariku yo ngaramnon. Lah anak masalah Quran ngendikan Abu Lahab terus mbok arani Quran hadis, iku ora ngono. Allah mulai kan pikirane makmun kan ngene. Peristiwa Abu Lahab itu peristiwa baru. Mesti ngomentari ini Allah yang ngenteni hal itu terjadi. Mosok Allah komentar zaman azali yang peristiwa itu belum terjadi. Sapa makmun kepengin wong darani Quran iku hadis, mergo ngomentari barang kekinian. Padahal lam yazalil ulama qatibatan darani Quran iku qadim. Problemnya qadim tadi Quran ngomentari barang hadis. Akhirnya Imam Ahmad darani berarti nak ngono kana wa wala ilma. Berarti ketika Allah ada tanpa ilmu akan sesuatu yang akan terjadi. Jare makmun yo ora Allah yo pirsa apa yang akan terjadi. Lah iya wis pirsa terus ngendikan. Nah, wis pirsa terus ngendikan mereka yatakallamu bihada mergo ya'lamu hada fayatakallamu bihada. Langsung fasakatal makmun wa buital menengcek makmun. Itu debat di depan umum makmun dan pede. Satu-satunya khalifah Abu Bakar yang pede alim dan makmun. Debat minta ditonton orang banyak. Wis keren. Dia gak nyongko, wah apa itu lugu kan wong itu tukang riwayat hadis lugu. Mangan semongko ya lho rawani. Napa haram semongko iku yo ora haram tapi aku ora roh carane Nabi dahar. Lam tablughni riwayatun kaifa akalan Nabi al-bitti. Aku iku ora entuk riwayat Nabi carane mangan semongko, mana carane rokokan. Malah gelem. Cara Imam Ahmad urip moh dekne ning warung ning diafah aku ora roh carane Nabi mlebu diafah. Pokoke angger halal lah kok ora roh carane iku gak kersa. Mene carane bolot malah ora tahu. Semongko lak karon halal. Napa niku haram? Yo ora haram, tapi aku ora roh carane Nabi dar semongko. Lan aku mau mangan semongko. Kemene carane nyuwate tangan loro. Yo ora. Lah wong lugune ngono, malane makmun pede mesti kalah nak debat. Wong lugu mesti goblok. Rata-rata wong lugu goblok. Alhamdulillah kaya wong-wong saiki sesuai teorine makmun. Angger lugu ya goblok tenan. Wis bener sesuai apa? Teori. Di luar dugaan amal pas debat itu pinter. Kaifa taqulu fil Qur'an huwa qadimun azaliyun. Wa kaifa yaqulul Qur'an fi Abillah bin waqad kana Abdullah bin hadisan. Membicarakan barang hadis berarti hadis. Masyhur Imam Ahmad ngendikan kana wa wala ilma berarti Allah ketika ada tidak punya pengetahuan dengan apa yang akan terjadi. Padahal kowe makmun sesuk srengenge terbit roh padahal sekarang urung terbit. Lah iya yen aku rong sesuk mesti terbit. Lah iya berarti kowe iso ngomong srengenge terbit ora usah ngenteni terjadi. Padha Allah ya takallamu fi kufri Abi Jahal ora ngenteni kufur Abu Jahal. Meneng makmun. Wong kaget, murid Imam Ahmad kaget. Lho, ngarepno mantek. Wong keramat ya napa? Ngene kira keramat niru sinten? Ahmad bin Hanbal. Wong keramat tenan. Wong kondang tenan. Masyhur akhirnya Imam Syafi'i ya pinter, makmun diakali kena. Tapi hebatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku benerno Imam Syafi'i. Mergo Imam Syafi'i ku kefekian. Timbang aku darani Quran qadim dipateni,
Lah kok mulya temen makmun mateni aku. Nyawaku larang aku ahli fikih. Atok ora mati apa? Terus dekne pindah putih Mesir. Mergo dekne iman nak darai muhaddar muk demi pendapatnya mati. Akhirnya pindah Mesir. Pindah Mesir niki hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindah Mesir itu Imam Syafi'i sing dipedhuki Kanjeng Nabi. Dipedhuki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipedhuki mimpi ya Syafi'i sampai no salam ning Ahmad. Nah Allah iku sok ben gawe nur. Nur yutawijuhu bitajin min nurin. Kok Allah ngekeki kuluk mahkota sangka nur. Mergo Ahmad iku wani nantang balak demi darani Quran apa? Qadim. Jadi koyok ngono ijtihad ulama. Imam Syafi'i sing zahire salah mergo menghindari napa? Masalah. Sing dipeni ketemu Kanjeng Nabi. Mergo ijtihad iki ya penting. Ora oleh ulama ya ta'arradu lil halak apa mentokno awake potensi rusak. PP ulama iku penting. Rata-rata ulama mulai dhisik ya koalisi mbek waliul amri ben gak ribet apa? Ben mboten apa? Ribet. Timbang terlalu berpegangan hak terus dibasmi dihabisi kan ya ribet napa? Ribet. Akhirnya Imam Syafi'i kirim utusan ning gone sinten? Imam Ahmad. Padahal Mesir, Irak, Yaman riyen nggih jauh enggak ada pesawat. Barang diutus pas Imam Ahmad teng dalem salat, masyhur. Pas salat nggih ngaji nggih jubah mbak orang Arab ya, pakai jubah. Utusan Imam Syafi'i datang, kula kan ngetero surat teng jenengan. Sing diutus iku gak ro isine surat. Bareng diwaca nangis Imam Ahmad ya mau disal ani ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngene-ngene yardo angka wa akhbaroni anna wa ta'ala sayyida wijubata jan min nurin biqaulika innal qur'ana qadim. Mewangis Imam Ahmad. Lah wong dhisik ku angger seneng iku spontan ngeki hadiah. Iku bedane dhisik wong seneng. Terus duwike klambine iku sing dienggo saat itu dikekno mbek utusane. Iki spek kowe. Sebagai bukti senengku diikrori, ijtihadku diikrori, di ACC oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya balik teng Mesir. Iki Imam Syafi'i cung cah dalem iki cung jubah iku sing dikeki kowe. Sing dikeki jubah iku kowe ya tetep wekmu. Tapi tulung jubah iku ya kum ning banyu terus sisa banyu iku kekno aku. Nangis murid. Roh adabe Imam Syafi'i. Sajane Imam Syafi'i wong sing mbiayai aku, sing nyangoni aku ne jobahe tak aku gak. Ya tung dikeki jubah iku kowe. Wis komae aku kei banyune. Muridé gelem ae ngono. Muridé mos coba dikai aku tak bae ribet. Mas Safi. Dadi gurune dikai iso coba. Dadi murid mulai dhisik bolet. Ya, mestine ayo mun pah pek jenengan ono ora ya tetep. Nggih, Pak. Oke, wis kom. Niki banyune, Pak. Coba digo mulai. Sesemane wong di murid wis kudu siap kecewa, no? Wis kunane kuno. Murid ratoto wis kunane kuno. Eleng-eleng ya ora murid ratoto iku wis kunane kuno. Lah ya bener ngono mboten. Bener wong Madura nek toto ora dadi kiai ya. Tahu ini larangan? Ya tahu, Pak. Enggak tahu, Pak. Kenapa enggak tahu? Enggak bisa baca, Pak. Kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi, Pak. Ribet anekdot Madura ribet. Ya dadi eleng-eleng ya mulane napa nggih kula waca nggih. Misale kadzal kalam tengene sarah nggih. Jajal kalam sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqun bi jami'i ma ya ta'allaqu bihi ilmuhu ta'ala. Iki ketok nak mbahmu nandut guru-gurune wong alim alamah. Dadi sing darani sifat kalam nggih sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqatun kang ta'alluq bi jami'i ma ya ta'allaqu bihi ilmuhu. Jadi angger ta'aluke ilmu ya ta'aluke kalam, ta'aluke kalam ya ta'aluke ilmu. Mergo apa? Ya alamu bihadza ya fayatakallamu bihadza wa yatakallamu bihadza mergo ya alamu hadza. Paham ya? Jadi angger ta'aluke kalam ya ta'aluke ilmu. Lah padha wasam'u sifatun azaliyatun qaimatun bidzati Allah ta'ala ku bijami'il maujudat al masmu'at wa ghairiha. Ditambahi al masmu'at wa ghairiha. Ora kok sama Allah taala khusus ning masmu, nek ora masmu ora iso kafir kowe. Paham ya? Allah mendengar berarti hanya terkait sama yang didengar ya kafir kowe. Kudu meyakini Allah mendengar apa saja, cek masmuat wa ghairiha apa? Masmuat wa ghairiha. Jelas ya? Dong. Ya wis pinter.
Oh, Asari Maturidi. Asari Maturidi. Asari tanggamu. Gayane tok ahli sunnah iku ana loro. Ana sing Asari, ana sing Maturidi. Padha ra paham kok omong. Ayo gumun mbek tukang tutor-tutor. Dalam fikih ngikuti salah satu mazhab 4. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ya ora roh, bedane papat ya ora roh. Tapi ngomong, Dalam tasawuf ngikuti nak ke Abdul Qasim Al-Junaidi Imam Ghazali Ihya ora tau ngaji, kita Abdul Qasim ora tau ngaji. Kowe nak dadi tutor-tutor NU, kowe enak-enak ngomong. Kene sing alim sing bingung kowe roh ta ora. Seribet. Habis ben kok. Wis pantese yo ngono, wong tutor ae pantese nek wong alim ya pantese koyo kula wis ngaji. Lah saiki masalahe terus ketika Allah mesti pirsa, berarti Allah pasti idrok, pasti punya penemuan tentang sesuatu. Tapi masalah sifat idrok itu tidak ada dalam Quran dan hadis. Idrok maknanya menemukan. Tapi kowe ra nyifati Allah idrok, masa Allah tidak bisa menemukan? Kan ra mungkin. Allah pasti bisa idrok. Tapi kalau kamu tambahkan sebagai sifatnya, problemnya tidak ada tag itu, nas itu di Quran dan hadis. Mulane fahallahu idrokun aula. Fahallahu mongko ana ta iku di Allah idrokun di sifat idrok aula utawa ora. Khulfun te ana khilafe ulama. Mesti khilaf itu dalam arti perlu enggak Allah ditambahi sifat idrok menemukan sesuatu sesuai sesuatu itu. Perlu ndak? Ya tentu perlu, pasti Allah itu bumanya sifat idrok. Problemnya sifat itu tidak ada dalam nas riwayat. Mulane ulama darani ora perlu, gamane ora perlu mbok arani di sifat idrok, mergo wis cukup sifat ilmu. Apa cukup sifat ilmu. Wa inda qauminan menurut kaum sokhasah fi ing dalam iki apa al-waqfu mauquf. Daripada debat wis atok mauquf. Mulane kan ora iso ya ana sanate yang ribet ya mauquf. Wa inda qaumin sokhafihi al-waqfu. Karena tadi tak ulang lagi ya, idrok maknanya menemukan sesuatu. Ya tentu Allah akan menemukan sesuatu sesuai konteks sesuatu itu. Tapi problemnya, misalnya kayak ujuk-ujuk nambah Asmaul Husna, Al-Mudrik, kang duweni sifat idrok, kan problem, sanatnya mana? Tapi kan terus ra percaya, Allah tidak punya sifat idrok, kafir kowe. Allah kok tidak bisa menemukan sesuatu. Paham ya? Jadi min haitsu inna dzalika waqi'un ya Allah di sifat idrok. Tapi min haitsu anna dzalika ghairu marwiyah tidak diriwayatkan ghairu marwiyah tidak perlu ditambahkan sifat idrok. Iku jenenge apa? Fahallahu idrokun aula khulfun. Paham ya? Terus wa inda qaumin sahha fihil waqfu. Ya sudah mauquf ae, maksudnya mauquf iku mbok arani ana idrok ya benar karena Allah hakikate idrok. Mbok arani ora perlu ya bener karena tidak ada riwayatnya apa? Tidak ada riwayatnya, muk sing ana riwayat iku Allah iku ilmu. Pun paham hayin alim. Lha iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ora iso Allah mbok lapuri terus sik tak pertimbangno sik ora ono ilmune Allah taala iku la yuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis perso. Dadi Allah ora perlu rapat, gak perlu apa wis pokoke kabeh sing terjadi sesuai ilmune Allah taala. Penyelesaiannya ya padha. Ketika Allah ngendasi selesai ya selesai, tapi dari awal wis pirsa umur kamu sekian, jatah rezekimu sekian. Ora kok Allah nyari-nyari apike wong ngene tak kei dhuwit ta ora. Wis tak pikir sik ya ora ono niku pokoke otomatis kabeh minal azal ila kido idunya wal akhirah entek wis kabeh ku wis sesuai skenario ini Allah Subhanahu wa taala. Mulane kira usah nyesal, kelek ora usah nyesal, goblok ora usah nyesal, sok ben ndek bojo cerewet ya ora usah kabeh nikmati, kabeh kersane Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Warud jihad ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani. Warud jihad lan den onjokno dianggap kaul sing luwih unggul. Apa ziyadatul imani, apa tambah iman. Jadi menurut pendapat sing lebih unggul bahwa iman saged napa tambah. Warud jihad lan den unggulno apa ziyadatul imani, apa tambah iman. Bima sebab perkara tazidu kang dadi tambah apa ta'atul insani, apa taate manusa.
Jadi misalnya kalau kue poso berarti kue iman wajibe poso, kue sholat berarti iman wajibe sholat. Nah, semakin taat kita tambah berarti dianggap imannya napa tambah. Wanak suhu tai kurangi iman, iku yo binaksiha kelawan sebab kurangi taat. Wanak suhu tai kurangi iman yo binaksiha iku kelawan kurangi taat. Wakilalan den dawuhna la ora, mesti ora kok iman niku tambah bisa dadi taat, ya ora iman niku kurang binaksit taat. Kalau bicara berpikir kau iki iman mujarradut tasdik, napa? Misalnya kok ngeten, orang yang berpikir yakin adane Allah Subhanahu wa taala dengan pikiran sing tasdikon jaziman, dekne mantep tenan nek Allah iku ana. Mergo ora ana alam iki wujud kemudian bila mujidin kelawan zat sing ora mujudna. Lha iku wonge salat ra salat iku mestine ora ana perbedaan mergo iku urusan tasdik napa? Urusan tasdik. Kaya kowe iman nak siji tambah siji ku loro. Cek kowe ra duwe barang sing mbok praktekno lah iku tetep darane siji tambah siji ku loro. Ora usah ngenteni misale pulpen siji dijejer tambah siji berarti dadi loro, ora usah ngono. Tetap ke mantep nak siji tambah siji loro. Tapi misalnya ada orang di pulpen siji dijejero siji terus ketok loro, iku mestine luweh mantep mergo ana kesaksian akal, ana kesaksian iyanan apa? Ana kesaksian akal, ana kesaksian iyanan. Jadi kaya wong saiki taat poso, berarti yakin nek Allah merintahno poso. Jadi cara kula nggih pendapat ini hakikate gak khilaf mergo ning bab tauhid biwujudillah nggih ning bab tauhid biwujudillah iku wong taat wae ora iku padha ning bab tauhid wujudillah tapi ning bab tauhid Allah merintahno poso merintahno zakat iku tetep sing taat imane luwih tambah mergo iman nak iku diperintahno Allah Subhanahu wa taala paham ya tapi ning wujudillah napa niku hampir sama malah iku karena itu urusane logika napa urusane napa logika. Jadi mulane dawuh Mbah Mun kula waca sare wakila la khulfa final qaulaini haqiqatan. Nggih, wakila la khulfa final qaulaini haqiqatan wa innamal khilaf lafziyun faqat. Faziyada wa nuqsan bin nazar ila ma bihi kamalu wa wal amal wa adamu ziyada wa nuqsan bin nazar ilal asli wa wa at-tasdiq nawa al-batin nawa at-tasdiq al-batin. Jadi kalau baleni malih ya. Sampean itu ndak punya pulpen 2, tapi tetap darani kalau 2 itu lebih banyak ketimbang 1. Tapi tetap beda, misalnya kowe mraktekno tenan di pulpen siji terus mbok tambahi siji. Wujude 2 ini luweh mantepno ning keyakinan nak 1 tambah 1 2. Jadi nak kowe iman iku musyahadah berarti di double tasdik bil qalbi atau bil hujjah, paham nggih? Ambek tasdik bil iyan apa? Tasdik bil iyan. Lah dari segi itu iman itu enggak tambah, sing tambah itu kamalnya apa? Kamalnya karena sebelum kamu melihat 1 tambah 1 2 wis yakin nak 1 tambah 1 2. Terus sekarang tambah mantep mergo ana iyanan apa? Lah mantep iki jenenge ziyadatul kamal napa? Ziyadatul kamal. Tapi nak sekedar iman ya iman nak 1 ditambah 1 2. Lha mulane darani khilaf iku lafzi napa? Khilaf iku lafzi wakila lan didhawuhna la khulfa ora ana khilaf iku maujud mergo nak delok mujarradut tasdik iku iman la yazidu wala yangqus napa mujarradut tasdik napa mujarradut tasdik dadi kok ngene lho kowe saiki yakin ana wujude Pak Jokowi meskipun kira tau ketemu ya wis yakin nak Pak Jokowi iku wong sing wujud tapi tentu nak wis ketemu iku nambahi yakin tapi nambahi sing ora nambahi aslu tasdik napa lebih nyaman saja Pak. Jebule ana tenan. Masa karo tau ketemu ya yakin ana. Allah nggih ngoten. Atas nama hujjah baligha, atas nama logika sing permanen, kowe yakin nek annali hadzal alam mujidan atau muhditsan nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Lah engko nek kowe ning swarga wis ketemu tentu nambahi servis, nambahi ziyadah, nambahi yakin. Tapi umpama ora ketemu lah ya tetep yakin. Nah, itu dari min haitsu innal iman tasdikun iku ora iso tambah, ora iso kurang, paham ya? Tapi min haitsu kamalun utawa iyanan niku tambah. Ya mulane wakila la khulfan apa
wa qila la khulfas. Jadi itu enggak usah diperdebatkan apakah iman tambah apa ndak. Kada kaya mengkene kot nukila teman-teman denukil apa ndak. Ya wa alif lil itlaq bukan alif di tasniah tapi napa lil itlaq. Mun terus kula terusna. Wa wajibun lahul wujudu wal qidam. Wa wajibun lan wajib lahu kedhi Allah taala apa al wujudu apa sifat wujud. Wa wajibun lan iku wajib lahu kedhi Allah taala al wujudu te sifat wujud. Wa wajibun lan iku wajib lahu kedhi Allah taala al wujudu te sifat wujud. Ya tentu Allah itu harus bersifat wujud karena cara berpikir oleh diwalik. Kowe muni sifat sik ya oleh, muni zat sik ya oleh. Muni sifat sik misalnya ngene, alam raya ini besar dan detail ya. Alam raya ini besar dan detail. Pasti kekuatan besar yang bisa menciptakan alam ini. Ya, kekuatan besar yang menciptakan alam ini. Nah, kekuatan itu arot. Arot itu sifat. Tentu kekuatan itu butuh zat sing ditembleki kekuatan itu, napa? Nah, kalau butuh zat sing ditembleki kekuatan itu berarti kudrah tadi harus menemplek pada zat. Nah, sing ditempleki itu tentu suatu sing wujud. Nah, mulane cara berpikir mulane oleh berpikir sifat sik menuju zat utawa zat menuju sifat. Maka sifatu dzati laisat aina dzati wala ghairon siwahu dan fisoli. Kowe mikir sifat iku ya menuju zat, mikir zat ya menuju napa sifat. Mane eleng-eleng ya. Dadi misale alam raya inna lihadzal alam mukhtisan wal mukhtis iku mesti du kudratin tamah. Utawa hadhil alam diciptakan oleh kudrah sing dahsyat. Nah, tentu kudrah iku nemplek ning gone qadir napa? Ning gone napa qadir. Nah, qadir iku kudu wujud. Mosok sifat ning sifat kekuasaan nemplek zat sing boten apa wujud boten mungkin. Wal kidamu lan wajib kidam. Nah iki malah lebih logis lagi. Ning dinggon jenenge makhluk iku ya mutaakhirun anil khaliq. Napa makhluk mesti mutaakhirun anil khaliq. Dadi nek alam raya iki wujud mbok kaya apa kunane Nabi Adam, mbok kaya apa kunane bumi iki misale wis ratusan tahun yang lalu atau ribuan tahun atau jutaan tahun yang lalu. Tetap dhisik sing gawe napa tetap dhisik sing gawe. Makanya Allah harus bersifat kidam. Kada kaya mengkene baqaun ta sifat baqa abadi. Hanya gini, kalau wujudnya Allah taala itu tidak disebabkan oleh apapun, berarti tidak ada apapun yang bisa menyentuh Allah atau merusak Allah karena ketika wujud tidak dengan kekuatan apapun tapi qiyamuhu binafsi. Nah, tentu seterusnya juga gitu, tidak ada kekuatan apapun sing iso menyentuh keabadian Allah. Mulane anggere ana kidam mesti wajib baqa. Nggih, karena tadi enggak mungkin ada kekuatan yang bisa menghilangkan Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika Allah wujud, itu wujudnya tidak bergantung apapun. Iku jenenge apa? Qiyamuhu binafsihi. Kalau nak bahasa Quran apa? Al-Qayyum apa? Al-Qayyum. La yusabu kang ora iso den campurna apa baqa bil adami kelawan ora ana. Dadi angger Allah wis kadung wujud ya ora bakal terjadi adam. Karena untuk menjadi adam butuh mukdim, butuh kekuatan yang bisa menghilangkan. Sementara enggak akan ada kekuatan yang mampu menghilangkan Allah Subhanahu wa taala. Sebut apa Al-Qayyum apa? Al-Qayyum. Nah, beda nak srengenge meskipun apapun dahsyatnya matahari dia itu diciptakan apa? Artinya ada kekuatan yang lebih besar ketimbang matahari. Makanya dia ada sekarang pun tetap berpotensi tidak ada. Wa annahu lima yanalul adam. Wa annahu lan sak temne Allah taala lima maring perkara. Yanalu kang iso menyentuh apa al adamu sifat ora ana. Iku mukhalifun iku zat sing nyulayani. Allah itu akan selalu berbeda dengan sesuatu yang tersentuh oleh ketiadaan. Ya, cara bahasa apalan kita napa mukhalafatul lil hawadisi. Allah akan selalu beda dengan sesuatu sing potensi tidak ada. Meskipun alam raya ini sekarang ada, tapi hakikat potensi dasarnya adalah tidak ada. Karena wujud setelah tidak ada, setelah ada pun nanti tidak ada. Ini apa wa annahu lima yanalul adamu mukhalifun. Jadi Allah itu berbeda dengan sesuatu yang nanti menjadi tidak ada, atau dalam bahasa terkenal apa mukhalafatul il hawadisi. La burhanu hadza utai buktine iki, burhanu hadza utai buktine iki ku al kidamu sifat kidam.
Nah, buktinya apa kalau Allah beda dengan makhluk? Ya buktinya sifat kidam karena semua makhluk itu ada dari tidak ada. Sementara Allah mulai dulu-dulu ada. Jadi apa burhanu hadzal kidamu. Qiyamuhu bin nafsi uta Allah utai jumenengae Allah. Qiyamuhu te eksistensine Allah. Cara makna saiki qiyamuhu te jumenenge Allah atau eksistensine Allah. Iku bin nafsi kelan dadi Allah piyambak. Iku bin nafsi kelan dadi Allah piyambak. Karena Allah berdiri sendiri. Bahasa terkenal apa? Qiyamuhu bi nafsihi. Itu nak cara Quran al-qayyum napa? Al-qayyum. Wahdaniyatun turute Allah iku esa. Wahdaniyatun turute Allah iku esa. Munazzan tur khalidin bersihno apa ausafuhu pira-pira sifate Allah taala. Apa ausafuhu pira-pira sifate Allah taala. Sifate Allah sifate kabeh saniyatun utawa ausafuhu tawi pira-pira sifate Allah taala iku saniyatun iku agung. Ya sin nek nganggo sin maknane agung napa? Sana niku maknane apa? Agung. Wazir wa sana saniyah maknane apa? Agung. Dan berseno andidin saking waliane. Jadi nek Allah di sifat wajib, moko waliane iku barang mukhal. Ya tak baleni Allah itu di sifat wajib, mongko waliane iku sifat mukhal. Misalnya Allah duwe sifat wajib kudroh, berarti mukhal sifat ajiz, napa? Allah duwe sifat iroda ngersakno, berarti waliane sifat kepeksa. Kayak kowe ra kepen tuwa ngerti-ngerti tuwa, kowe ra kepen elek ngerti-ngerti elek. Berarti kan wujudem saiki wujud paksaan. Kamu kan ndak ingin seperti ini. Tapi takdir ngene iki. Lah Allah ndak bisa seperti itu. Yang diinginkan Allah pasti kesampaian karena Allah di sifat iroda. Nah, berarti enggak boleh Allah iku ajiz, ora irodae enggak kesampaian utawa mukroh dipaksa. Ausibhin utawa Allah serupa sangka sing nyerupani, terbebas ausibhin lan Allah iku terbebas sangka sing nyerupani. Karena tadi enggak mungkin kekuatan apapun mirip kekuatannya Allah taala. Misalnya dari segi kodim saja sudah enggak mungkin tertandingi, ya. Dari segi kodim saja sudah enggak mungkin tertandingi. Misalnya ada orang sakti sesakti apapun, paribasanya bisa menghancurkan matahari. Tetap dia wujudnya itu setelah enggak ada. Itu aja sudah beda dengan Allah. Misalnya suatu saat ono monster sing iso ngancurno matahari. Itu tetap saja dia ndak akan menyamai kekuatan Allah. Baru wujudnya terlambat, ada tahun lahirnya, ada tahun wujudnya saja sudah bukti dia ndak selevel mbek Allah. Mergo wujudnya ba'da alam yakun, wujudnya dari tidak ada. Jadi melane sifatnya Allah niku paling pokok niku termasuk kidam. Melane Allah nyebut wal awalu wal akhiru, ya ben iso ngaji. Jadi Allah ketika disebut awal iku wis artine la syibhalah, enggak akan yang ada mirip sama Allah. Wal akhir Allah bereksistensi abadi. Iku wis ra akan tertandingi. Mergo apapun hebatnya monster tadi pasti berakhir. Ane Allah dengan bangganya, dengan fakhrnya, dengan kibrianya, dengan sombongnya, memang sifat sombong itu bagus untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi walahul kibriya fis samawati wal ardi. Mulane sombong iku sifat sing diharamno kanggo makhluke, mergo khusus ning Allah Subhanahu wa taala. Syarik kentur Allah terbebas sangka syarik, mitra utawa sing menyamai mutlakon kelan mutlak. Jelas Allah juga enggak akan tersamai. Wa walidin lan Allah terbebas sangka status dadi wong tuwa, kada iku kaya mengkene munazza al waladu ya status terbebas sangka status dianakkan atau diwujudkan. Wal astiqoi lan terbebas sangka kanca, maksudnya sangka al muin, penolong. Maksudnya Allah ketika menciptakan langit bumi, ora perlu koordinasi ambek malaikat, terus koordinasi ambek para punggawa, para pengambil kebijakan, itu ora perlu ngono. Allah saged menciptakan langit bumi dengan kekuatannya sendiri, wahdahu la syarikalah, napa wahdahu la syarikalah. Mulane wong iku ya kenal malaikat iku wis nggo perintah Allah, tapi coba imani nemen-nemen. Piye-piye malaikat itu ora tau bantu pangeran, nggih. Jika kenal malaikat apapun dasate malaikat tetap rasul, apa? Rasul iku utusan. Dadi ki ora usah dipikiran Allah gawe langit bumi iku nglibatkan sekian malaikat. Ana ora ra iso kaya goblok kowe neraka ngono. Neraka. Dadi malaikat itu statusnya rasul. Rasul iku mursal sing diutus, sing ditugasno. Dadi Israil dhewe iku ya ora roh apa-apa.
kon mateni kowe terus mateni. Ini wis ra mikir apa-apa. Tapi dia ndak hebat-hebat amat ketika ndak digerakkan Allah ya ora iso. Lan iman niku ana iman tasdik, ana iman prosedur. Cara kula takoki kepercayaane malaikat ya percaya mergo Allah memberi kabar kita bahwa ada malaikat. Kowe percaya kekuatan malaikat ya percaya, tapi biasa wae. Kenapa kita butuh mengatakan biasa aja sampai di hati kita ada pikiran Allah gawe langit bumi ku kangelan isane mergo dibantu malaikat. Kafir kene ngono kok. Yes. Benak ketemu Israel wis biasa wae. Kowe njabut aku wis diperintah Allah tak durung, kita kudu mbok takoki. Wis ndi buktine? Surate ndi? Oh, kudu takoki. Paham. Tapi nek Israel bener karo dine melarat wedi mati. Yes. Melarat wedi mati. Ya wis aku ning donya melarat, kowe wani mateni aku bari wong langsung swarga. Matilah nak ngono. Jare Israel. Ora mesti yo melarat, maksiat ning donya. Ribet no. Tapi jelas ngoten nggih, mulane iman niku napa banyak wong-wong hakikat sing nyebut malaikat iku kangelan. Ora kok krana apa-apa. Mergo kadang ana makom sing repot nyebut malaikat. Iku kuwatire ana iham, ana salah pikiran atau salah persepsi nak kekuatane Allah mergo dibantu napa malaikat. Mulane kulillah sumadzaruhum fi khawdihim yal'abun. Mulane wong-wong kasef, wong hakikat nak wiridan muni Allah. Maksudnya Allah la syarikalah, tidak ada yang membantu, la mu'inalah tambah pembantu. Paham ya? Soal Allah menciptakan sunnahnya sendiri, sing jabut nyawa Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing diutus ngurusi wahyu Jibril, karena Allah menghendaki ada itu. Tapi tidak ada hubungannya dengan tolong menolong karena Allah tidak butuh ditolong. Eling-eling jadi aja salah paham. Jadi kira perlu terus mati khai Mikael terus wis Fatihah terus ben Mikael simpati. Oh nek simpati ngekek rezeki. Mikael dhewe ku ya melarat masamu Mikael iku sugih. Agak ditugasno pangeran yo ora iso napa? Mikael dhewe ora duwe apa-apa terus duwe tabungan di ATM yo ora duwe. Enak gak dikersane. Oh. Lagi mati ke Allah ora butuh Fatihahmu. Ya wis anut ae pangeran jatahe piye wis. Wong jelas kowe ora mati nek rezekimu urung entek. Ngene akeh wong melarat iku suwi matine. Mergo njupuke sithik-sithik. Nek sugih cepet mati mergo dijupuk akeh-akeh. Tapi wong sugih ora cepet mati saking akeh donyane dijupuk akeh-akeh ijek uta. Wong melarat kok mati mergo jatahe suwidik dijupuk ya wis entek ya. Nek nek ben awet urip napa sedina mangan sak puluhan. Kuwi ku awet mesti. Mergo ning kono misale jatah 2 pintal mbok jupuk sak puluhan iku awet. Wis jatahe mok 2 pintal mangane tanduk. Wah. Kuwi cepet entek napa? Cepet entek. Wong iku mati sak usih jatah rezekine. Entek. Paham ya dadi. Dadi iku nek kowe ngerti jatah mok 2 pintal iki mangane mesti napa? 10 sedina 10 iku awet yo. Tapi nek 2 piring 2 piring tanduk bariku mindo bab duwalu ra iso turu mangan meneh cepet mati ngono. Cepet mati. Ya eling-eling ya mulane kula nu ambek hubungan kula ambek malaikat iki kadang eling kadang ora mergo eling yo penting piye-piye malaikat makhluk sing diciptakno Allah. Lali ku yo penting piye-piye kulillah sumadzarhum fi khawdihim yalabun. Dadi ben mlane nabi-nabi ngono, nabi-nabi kadang ketok kangen mbek malaikat Jibril. Wong pancen malaikat Jibril kancane Kanjeng Nabi, kadang-kadang nabi ketok kangen. Sampai saking kangene nabi nak Jibril rono kadang ditegur, "Ya Jibril, kenapa kamu tidak sering ziarah ke saya, tilik aku, wong aku banyak masalah." Tentu nabi banyak masalah karena dihujat orang kafir, dibohongkan orang kafir, mau dibunuh orang kafir. Kenapa kamu tidak sering ke sini? Kamu itu teman saya sering dapat problem, kamu kok tidak sering ke sini? Masyhur terus Jibril ngendikan apa? Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Saya ini tidak bisa turun ke kamu kecuali atas tugas. Jadi ra iso malaikat kangen-kangen sampai Kanjeng Nabi kurang apa nih Kanjeng Nabi. Wak peleke Jibril. Iku kangen malaikat Jibril ra iso terus di WA rene Jibril ora iso. Tetep ora iso, tetep wis ketep prosedur. Mulane wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu
ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Terus malaikat Jibril matur kanjeng Nabi, kowe tenang ae mat, senajan ta aku ora sering turun ning kowe bela kowe ketika dimusuhi wong kafir, wa maka rabbuka nasiya, kira usah kuwatir pangeranmu ora bakal lali. Jadi kamane cara Jibril, cek aku medun cek gak medun tetep kowe dalam riayatillah, dalam tanggungane Allah. Iki napa wasfir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Ya dadi kowe ini wis tenang ae, cek Mikael gak kenal kowe, tetep Allah ijek eling nak gawe kowe. Lah berhubung apa eling nak gawe kowe ya eling nak kowe butuh mangan, butuh rabi, terus butuh ngayal, butuh nglamun, dituruti kabeh. Ya sedurunge nyata dituruti. Apa? Wis yakin nek apa eling kowe Gusti jenengan penting damel kula. Ijek eling. Ya eling jute kere ya mangan ora eling piye jute. Jute kere ya bahagia. Guyu-guyu dhewe pinggir kali, Pak. Jute kere ya apa? Dia eling-eling ya. Dadi mulane ngaji ku angel-angel gampang. Kowe lali malaikat itu ya salah. Piye malaikat diciptakno Allah. Tapi terlalu eling kekuatane malaikat itu ya salah. Engko suwe-suwe setan merasuki kowe terus ngekeki faham na Allah iku dalam menciptakan langit bumi butuh malaikat. Kafir ya namanya. Mulane yes kulillah summa dzarhum fi khawdim al-abun. Ane wiridane wong tarekah-tarekah Allah. Zaman dhisik ku diomongno mbek paham. Saiki alhamdulillah ra paham. Allah ngerti-ngerti turu. Amit-amit tenan saiki. Allah takut. Maksudnya piye? Pokoke jare guruku ngene. Takok ini, pokoknya mbahmu ilmu kok pokok ya ora iso. Ilmu iku ana tadabbure, ana ta'ammule. Mergo muni Allah iku ben ora ana kekuatan kecuali kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Jenenge la haula wala quwata illa billah. Mulane nabi-nabi ku tadi kadang-kadang ketok butuh malaikat. Guiling-ilingan nak malaikat iku wujude dikersakno Allah. Tapi nak pas usul utawa pas kasyaf dora gelem njuk tulung malaikat. Masyhur ceritane Nabi Ibrahim. Ketika wis sampe diobong Namrud, geni wis mulat-mulat. Terus wis karuan diobong ning tengah geni, Jibril teko. Apa kamu butuh bantuan saya? Saya ini malaikat yang ditugaskan bantu kamu. Masyhur jawab Nabi Ibrahim, amma ilaika fala. Kalau ke kamu saya ndak butuh. Yo maksudnya ora mbek aku, tak sampekno pangeran. Kowe ngomong apa ya? Jibril. Piye mbok sampekno pangeran? Pangeran rasa kowe wis pirsa keadaan kowe malah aneh-aneh. Dadi zamane malaikat Jibril kon ngaji meneh ribet misalnya Nabi Ibrahim masih ngono. Piye kabeh kodo pangeran? Maksudnya pangeran roe nang ngenteni mbok kandhani. Oh ngenyak wong. Yo pangeran wis pirsa tanpa mbok kandhani. Iku jenenge maqamul khullah. Nah pas iku Ibrahim dengan kekuatan Khalilur Rahman, apa? Dia lebih dekat Allah ketimbang Jibril saat itu. Tapi ya kadang-kadang ya butuh Jibril. Piye-piye wujude Jibril Mikail itu wujud sing dikersakno Allah. Supaya muni ora usah Jibril, ora usah Mikail, aku langsung Allah. Kowe ku sapa culung sang langsung cara jelas. Tapi kowe muni Jibril engko resikone tadi. Apa iku iso nyampekno wahyu nak ditulung Jibril, nak ora iso kafir. Mulane kulillah Sumadharhum fi khawdihim yal'abun. Terus dadi wiridan ya wong tarekah. Macam wong tarekah wis do bener. Dene do jerem ngaji sithik ngono bener. Mari wis gak gelem ngaji yo. Ajane ora gelem ngaji wis tarekah, atine apik terus ngaji. Oh langsung wali, yakin to. Mari kono Allah tok ora gelem ngaji, sing kowe ngaji tok ora eling pangeran. Yesus. Dadi kono ora dadi wali mergo goblok, sing kowe ora dadi wali mergo wangkot, mergo ora tau. Oh wis akhire bulet. Apa? Bulat dengan wis rame-rame dunya. Tapi kira usah nyesal ngene iki yo kersane Allah. Wujudem sing ngene iki yo kersane Allah. Yo wis ditulis nang Mahfud karir wis tok kene iki tok yo kudu ridho apa? Gak ridho malah neraka, no? Nah, kenapa Kang bodoh kok gak nyesal? Lo wajib ridho mek kodok kotor. Makome ridho mek kodok. Podok bodoh ya tenang, ra di prestasi ya tenang. Kok tenang Kang modal gak di karir? Ridho mek kodok kotor. Makome wis dhuwur, no? Ridho mek kodok kotor. Wa qudratun iradatun wa ghayarat. Lan Allah di sifat kudrah. Iradatun tur di sifat iradah. Wa ghayarat lan bedani apa sifat irada amron ing perintah. Wa ilman lan bedani sifat ilmu. Maksudnya Allah ngersakno Abu Jahal iku kafir. Nggih Allah iku ngersakno
Abu Jahal kafir. Tapi Allah merintahno Abu Jahal mukmin. Iku jenenge apa? Sifat iradah iku beda mek sifat amar. Mergo Allah selalu memerintahkan kebaikan. Tapi apa artinya perintah itu di depan kersane Allah sing kersane wong iku gak pernah baik. Sampeyan delok teng sarah qauluhu amron nggih. Sampeyan delok teng sarah amron min awamirihi ta'ala faqat amara Allah mongko teman-teman merintah sapa Allah taala Abu Jahlin bil iman. Allah merintahna Abu Jahal kon apa iman tapi wa arada subhanahu wa ta'ala kufrahu napa kufrahu. Jadi kamane irada ya ben irada amar ya ben amar. Nah makanya Mu'tazilah berpendapat elek itu karepe setan karena Mu'tazilah enggak bisa menerima konsep mosok Allah merintahno kemudian bergendak yang lain. Nah, cara ahli sunnah ya semungkin wae. Kayak ngene lho kamane. Kowe di santri nakal, raine serai nakal gak sregep. Terus kowe men ngongkon sregep. Kowe ya roh nak kongkonanem ora berarti di depan wong sing ora bakal sregep. Paham ya? Kayak aku ngomong kowe, Kang sing alim alamah, ora rai-rai gak meyakinkan ini kan ya ora iso. Tapi mosok sak kiai muni ngene, Kang sing bodho kan ya ora mungkin. Ya akhirnya ngongkon, Kang sing pinter. Nah jantan ya rontok ngerti, nah itu bakal terjadi. Jadi kamane Allah merintah itu mergo barang apik tentu itu diperintah. No. Tapi tetap kejadiannya sesuai kersane Allah. Jadi wa ghayarat amron wa ilman. Ilman karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Ya Allah ngutus Abu Jahal iman. Tapi Allah pirsa nak Abu Jahal berakhir kafir. Lha iku jerate apa? Iradah iku ghayarat amron wa ilman warridho. Sekaruan Allah ngutus Abu Jahal iman. Allah ya ridho nak Abu Jahal iman, tapi kejadiane kafir. Kama kujen perkara sahabat kang tetep apa. Wa ilmuhu ta ilmune Allah taala wa yuqalu lan ora kana den ucapno apa ngene muktasabun ta ilmune Allah taala iku digolek-goleki. Nah kowe kudu yakin nek ilmune Allah taala iku ora muktasab. Jadi Allah Ta'ala itu raiso misalnya Allah Ta'ala terus kaya analis, kaya pengamat apa wait and see. Wah didelok sik. Jadi misalnya Allah Ta'ala delok piye perkembangan di santri. Sik le aku tak delok perkembangan ora ono ngono Allah gak perlu melihat perkembangan. Jadi misalnya Allah mbok lapori Gusti zaman akhir kok kata corona. Sik to tak golek datane sik ra iso. Berarti Allah nyari-nyari data. Allah wis pirsa tanpa mencari-cari. Tahun sakmene terjadi corona terus wong keweden. Sing melarat-melarat ra wedi ra mangan. Wis ono wis pirsa kabeh. Paham ya? Sing wedi pejabat kadang wedine mergo tugas iku pirsa kabeh. Lah iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ra iso Allah mbok lapuri terus sik tak pertimbangno sik ora ono ilmune Allah taala iku la yuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis pirsa. Dadi Allah ora perlu rapat, gak perlu apa wis pokoke kabeh sing terjadi sesuai ilmune Allah taala. Penyelesaiannya ya padha. Ketika Allah ngendasi selesai ya selesai, tapi dari awal wis pirsa umur kamu sekian, jatah rezekimu sekian. Ora kok Allah nyari-nyari apike wong ngene tak kei dhuwit ta ora. Wis tak pikir sik ya ora ono niku pokoke otomatis kabeh minal azal ila kido idunya wal akhirah entek wis kabeh ku wis sesuai skenario ini Allah Subhanahu wa taala. Mane kira usah nyesal, elek ora usah nyesal, goblok ora usah nyesal, sok ben ndek bojo cerewet ya ora usah kabeh nikmati, kabeh kersane Allah. Paham ya? Mulane sampean bojomu cerewet terus ya Allah dik kowe wong hebat. Cerewet kok ora darah tinggi. Suatu saat kok bojomu mati mergo darah tinggi. Pancen kudu retok-retok. Wis pokoke terus. Wis pokoke wa ilmuhu wala yuqalu muktasab. Fatba mongko anu to sira. Fatba mongko anu to sira sabilal haqi ing dalan kebenaran. Watroh lan bunga sira, watroh lan buang sira arriyaba ing pira-pira keraguan. Wis kowe kudu yakin nek kabeh sing terjadi pada kita iku kabeh kersane Allah. Soal kowe kadang ngeluh nasibmu wis imbo-imbo ae. Imbo-imbo ngeluh sawangane. Kan ya lucu, misale kira tau ngeluh. Ya lucu kan? Duit ra duwe melarat terus gak tau ngeluh sawangane kan koyo malaikat no. Wis pantes-pantese ngeluh. Tapi ngeluhe iku mung lucu-lucunan ae, pantes-pantese manusa ya ngeluh. Tapi ora usah mbok jero-jero. Soale kulillah sumadzarum fi khawdihim ya lakum. Kayak sampean ngene aku lho, aku dadi kiai ora tau ngeluh. Ora santri pinter goblok setengah goblok wis piye kabeh kerja apa pangeran nek sing ngersakno ki iso. Kanjeng Nabi kurang tope. Yo ana umat sing munafik, Nabi tenang ae. Manjane kowe kabeh kersane
Allah. Terus Nabi protes, Gusti kula niku nabi paling top, kok gak ada umat munafik isini-sini kula ora ono. Ya santai wae Nabi apa? Santai, munafik ya kersane pangeran. Apa meneh kira munafik, muk goblok tok enteng apa? Enteng ora, saya tenang ae, oh. Tenang wis. Aman apa? Aman santai. Hayatuhu kadal kalamu sam'u tsummal basar bi idzi atana sam'u. Lan iki salat. Hayatuhu terautai Allah itu di sifat hayat urip. Sifat hayat itu otomatis artinya kalau Allah punya sifat kudrah, punya sifat iroda, sifat kudrah iroda tentu tidak bisa menempel ke zat yang tidak hayat. Karena ciri utama kudrah berarti mesti identik dengan hayat. Masa kowe iso muni mayit iki kuwasa mangan ya lucu dong jeneng mayit kok kuwasa mangan kan paradok. Sing jenenge kuwasa mesti nempel ning hayat. Mulane ana ulama sing ora nyifati Allah hayat, perkara apa wis otomatis. Angger kudra iroda ya mesti hayat. Tapi ya hayat iku ya penting ya kudu mbok omongno nek Allah di sifat hayat. Meskipun iku sifat sing identik napa? Mesti ya otomatis kan wong iku mangan. Berarti wong iku hayat kan, wong iku melayu berarti wong iku hayat. Nah, ning Allah nggih ngoten, Allah kudra berarti hayat, Allah iroda berarti hayat, Allah kalam berarti hayat. Kada al kalamu, temkene al kalamu di sifat kalam, asamu sifat mendengar, sumal basar mengkono sifat ningali. Bidi kelan mengkene ata teka nak ing kita apa asamu apa dalil samiyah, dalil sangka Allah Ta'ala bidi klan mengkene ata teko nak ing kita apa asamu dalil sing kita dengar sangka Quran lan hadis. Nah niku kula terangno. Iki rungokno tenan. Iki bedane wong alim mbek ora. Wong alim iku rada ribet. Mulane kula mbek ora alim kagum. Wong alim ribet kadang. Kita terangno ya khase wong alim. Kira paham lah pokoke rungokno. Aku yakin kira paham tapi rungokno. Engko sesuk paham napa? Ada hal-hal sing cara wong alim mestine iku gak setuju. Tapi ku pangeran ngersakno ngono ya akhirnya setuju. Yaiku sifat kalam, rungokno kalam sama basor ilmu. Ya, tak balene ya kalam sama basor ilmu, papat ya. Rungokno ya, pokoke utawa ola-walik sama basor kalam ilmu. Cara wong alim. Ya engko kowe bayangno dhewe dadi wong alim, bayangno. Ya bayangno ki dadi wong alim cerdas, paham terus ramen urusan utang, dhuwit, nasib terus. Kayak kula mboten ate mikir nasib kula piye sok ben jatuh to ora. Kula jatuh ya seneng, mulya ya seneng, ora mulya ora jatuh ya seneng, pokoke kula sanad kersane Allah. Nah kowe kan gak wis melarat sik brontak ya pengiran. Gusti, jenengan kok gawe kula ngeten maksude piye? Ya maksude ra piye-piye ben gawe wae napa. Wong melarat tuh luwih akeh brontak ya to. Mane kadal fakru ayakuna wa kufron, mulane nyerempet kekafiran. Tapi ora brontak ya ora iso. Lek ora brontak melarat mulai bae bapake sampai dekne. Iku yo mangkel tenan dene cara ora brontak piye. Ya rungono ya sama basor kalam. Awas kena rafam kafir. Tapi iki khase wong alim. Kowe ra paham ra apa-apa. Nah, misale rungono tenan. Aku ngomong ini misalnya, nggih bayangno teng kula piyambak, ora usah bayangno teng Allah riyen teng kula. Qultu inna zaidan alimun. Inna zaidan kok imun. Misalnya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Ya, saya mengatakan kana zaidun qaiman. Zaid sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu